Kowe lah, man, kowe, Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye terus ki ora? Lho. Saiki kene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal durung bakal bayar Semar. Sermu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah dadakku ki ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab kowe. Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa. Lah. Nek nek ora nggawa Kurawa kowe nang ndi meng dingklu. Pesen es teh ora wani dengangak ku. Mergo kowe jiri asine. Nek nggawa Kurawa wah cangkemmu kaya mercon. Car. Ning ora ana nyatane. Boyongan Semar. Langkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku ora wong mayite kanca-kanca. Lah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkara batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung empren gantel to. Ayo sermu piye? Nek mangan mari karo bukan ngono. Ora nek kene papan wong nek katen. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki. Iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab wis resmi ya metu jero. Aja metu jaba. Kuwi jenenge dosa. Sembuh ra omongan. Ayo metu jaba. Ayo, aku ya nek kowe metu jaba aku ya metu jaba. Ben padha ora gelem tak bumi angus karangan berkane. Iki jenenge wong ora sport. Apa Pak? Wong ora sport, kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Nah, urang sportif. Ora seperti ngopo, Pak? Nantang wong-wonge sing iji wis metu kok kowe tengok-tengoki ngopo? Aku kok? Aku wedi karo Durna. Wae apa mau duadiku wis tak pasah ndase. Wong kok teke kaya ngono iki lho, akal-akale piye ngono lho. Kowe nek seneng nek aku dicundha manik modar. Durna iki ampuh Truk, kok nantang. Aku men ketok gleleng nang ngarepe wong semene akeh iki Bagonge men ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petruk. Kongkone ngamarta Petruk. Wis sekali-sekali aku iki dadi rol. Waduh. Ha terus nek wis kaya ngono kae piye? Iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwe apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe, aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara sing temandang iki. Wong tuwa dele ember ning ngarep lawang kesandung dhewe ya. Sapa dele emberi? Monggo sing dele dheke dhewe. Pokoke wong tuwa ora tau salah to. Nek sing deleke wong liya sampar bapakne, ndele ben cenangan. Pokoke ora kebeneran terus bocah iki. Ya wis pokoke kudu manut. Sok kowe nek karo anakmu ya ngono kuwi roda berputar. Bapak karo kowe sia-sia. Sok kowe anakmu ya iso nyeneni ngono sak penakmu dhewe. Ora, anakku tak sayang, anakku cerdas kabeh. Nek nganti tak dukani kok anakku goblok kaya bapakne. Ya aja mulane aja. Men pinter, men tumangkar budine. Ngono. Lehmu arep mangkat sok kapan? Saene dinten menika kula bidal. Dinten menika kula bidal, Pak. Kula rada cancel, Pak. Cancel piye? Niki nggen kula sekonten genduren Patanggon. Mula kula tak mangkat genduren sing mengke pun rampung gendurenan kula tak mangkat teng Mandura. Sinambi sangu ngiseni weteng mengko nek ngamuk ndak. Wong ngamuk niku nek ngelih ora iso gayeng pengamuke. Ya sakarepmu. Ngamuk kok ngelih ki ora fokus. Sing diamuk rugi engko. Iya sakarepmu Bagong. Sidemadane paduan karo Kadempel. Nalika semanten gumarenggeng pangandikanipun Lurah Semar tinampi ingkang putra ketiga Kelurahan Olo Gareng Petruk Sumawana Kelurahan Bagong.
Dados sakuling mangke kasaru geder njaba sami alok yen ana priagung kepareng rawuh wonten ing padukan Karang Kadempel. Wonten minggah madani pendhaping padukuran. Katingal ngok madani padukuran inggih Raden Wisanggeni Bambang Antasena, Raden Gatotkaca, Raden Hanantaraja datang kantun Raden Abimanyu tumrujug tanpa larapan karya cingat kang samya mula. Blegegek ugeg sadulita mel pitike jago ora padha tarung, prenjake ora padha ganter-ganter. Lah kok iki Karang Kadempel malah kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Putra-putra Pandhawa Nalagareng, waduh, Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu do rawuh nang Karang Kadempel. Wah, jan seneng ya reng delok cah nom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glulung pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Arep ngapa ya, Tru? Ambu. Engko gek gawe kisru ora. Kuwi lancur-lancur Pandhawa ki piyayine do tata krama kok. Timbali, Pak, wigatine apa? Iya, kowe do anteng dhisik nggih Pak ngestaken dawuh nggih, Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula, Den. Iya. Kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha, Kek. Syukur Ndara Antasena bekti kula. Tak tampa tiba padha-padha, Kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Ya, Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena bekti kula, Den. Ya Nalagaring tak tampa. Ya, Nalagaring tak tampa. Ndara Gatotkaca, Ndara Abimanyu bekti kula, Den. Ya Nalagaring tak tampa. Ya Nalagaring tak tampa. Ndara Antarja bekti kula. Ya Nalagaring tak tampa. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca bekti kula, Den. Ya Petra tak tampa, ya tak tampa, Tru. Ya Petra tak tampa. Ndara Abimanyu, Ndara Antarja bekti kula. Ya Petra tak tampa, ya Petra tak tampa. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja kula ketun nggih, Dar. Suwen, Tru. Tamune 5 bagekke kabeh. Ndak-ndake wektu. Bagong tak tampa bektiku tanpa anu pangestuku tanpa ana. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Urung rampung, Gong. Wis men wong ora urung ya mung pangestuke kok. Pangan ya ora wareg. Ya ora ana dayane apa-apa. Weh, aja ngece nek pangestune putra-putra ya ana dayane. Ora mungkin. Dayane ana pangestune sugih wingi-wingi, Tru. Nyatane ya kere kaya ngene. Enten apa nika ting gruduk rawuh teng Karang Kadempel. Siwa Semar, kula pancen aku ingkang boyong nglawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang boyong suman marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake kelawan sasmita ingkang wis tak tampa, Kek. Sasmita napa? Murhanira ya Siwa Semar. Yen to watara 7 dina ing kepungkur Wisanggeni kuwi nyumpena. Wonten ing kababar kawrursita madyaning pasumpenan. Karang Kadempel kene katon padhang jinggrang. Bareng tak titip priksa padhange mau asale saka Sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning Bale Wisma Karang Kadempel. Lah kok katon Kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendhapa mongko ora sak baene. Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi sumunar? Dudu perkara lampu nanging yang mbok pangku mau Sanghyang Candra, tegese Sanghyang Wulan. Dipangku dening kakeke Semar. Malah katon aneh, pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kyai Semar? Sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong sumunar tanpa beda kaya sunar ingkang timbul saka raganing kakekne Semar.
Mula kang saka kuwi aku pengen nanjihake. Jane Kyaine Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen Sasmita ingkang ndak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ingkang kadempel ingkang wigati upamata kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan. Muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau kek. Rungokke kowe. Arep ming batur kaya ngene ning nek diempekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sang Hyang Candra. Sang Hyang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen diwujud disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis wasitengesti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus wis krungu aku. Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Arep mati wae. Kok cangkemmu ki elek terus to karo bapak? Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Lho, mimpi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakal mati. Nek ngimpi lara bakal waras. Nek diimpekke mati dawa umure ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewuh kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek arep kelangan ki ngimpi nek untune pothol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya kaya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae. Wis ngono kuwi. Terus nek Semar mangku Sang Hyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing diempekke kok. Apa Semar iso ngarteke apa? Ayo mesine iso. Ayo coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa Mir ora? Impen ki ana 3 lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi Titiyani, Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadaradase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumuli jam 1-an kae aku mapan sare Bagong. Oh. Jam 2 aku ngimpi. Lah kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kowe. Gawe-gawe kowe. Ora ya ngerti kaya Ndara ki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk Bagong. Jagone aja kluruk, kuwi tegese wis esuk, urung karuan. Wonten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kowe malah ngerti artine kok ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang tegese wis esuk Bagong dadi impen kuwi wancine ana tegese. Oh, Semar mangku Sang Hyang Rembulan. Iya pancen ngono. Wah la elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Deloken nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku wis nglakokke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire kok, Tru. Malah dibedhekke saiki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar ming bongan bangun. Nang ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumahane Semar ki gablek apa? Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok bongan bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Oh karena wis dibangun Semar ki. Ayo ben ya wong kersane kaya ngono. Ya dhewe ben kudu ikhlas lahir batin kok. Kudu iso ngladeni. Ha iya. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar, tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngaten? Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa. Ning jebul syarat sing sinasmitakaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syarate apa kok ora enteng? Syarate kula kudu iso kenggonan pusaka 3. Pusaka 3 apa? 1 Pustaka Jamus Limasada, 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Kyai Nenggala.
Monggo anak-anak kula niku waune do cing clemong sagu. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura ning bareng tekan Mandura do rebutan do ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampeyan rawuh mriki ming ajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbawa perkara mukti munggah derajat munggah pangkate mboten. Ning mukti sampeyan kula kinten mung kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar. Niku sing dikarepke sasmita sing mangtampa Ndara. Kajarian putra lamun kawekasan eka wis anggeni maya. Wis anggeni maya Wisnu Pradena. Yen mung bab perkara kuwi aku sago mbantu kek. Saga. Iki mboten enteng lho sampeyan kudu matur karo pepundhen. Aku karo Kakang Antasena yang bakal sowan marang Praja Ndarawati. Matur karo Siwa Ndarawati bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karo adhiku Sang Risakaning Ndarawati, Mar. Mengke nek kang mboten maringake nek wakku Ndarawati ora maringake disuwun ngampil karo kakekne Semar. Tak kira tak anggap Siwa Ndarawati kuwi ora ngerti labuhane kakekne Semar. Mula wis dadi deping tikat nek nganti ora maringake rawuh rantas malang-malang bakal tak putung. Sampeyan mangke adu arep kali Ndara Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik Garba Ruci. Siwa Semar, aku ora wediku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada marang Siwa Puntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen dikeparengake aku tak budal ning Mandura ya mung aku ora duwe kanca. Wah Semar aku golekno kanca. Ah niki Bagong sing selok. Kowe selok ta, Gong? Selok aku. Piye napa? Kon ngapae? Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kok kowe lang. Mbok omongi ngarep sik muni ngukti was mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demen bathuk ureng. Ngapa? Demen to? Ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku tok arep masuk angin, Reng. Masuk angin kok arep krasa no meriang awake. Bagong ora gelem nderek Ndaramu Antarja tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkeme mer. Mbok sing apik. Kuwi lho kowe iki karo bapak kok usak pinake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek omongi wonten mecotot e. Karo anake kok tegele kaya ngono sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku terus umris-umrisen selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ayo mulane bapakku nek omong kon nganggo aturan. Apa lambene ditempleki potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sampinake dhewe. Sago ora. Aku ya lara, Pak. Sago ora. Lho, iku wis garing. Sago ora. Mataku tinggal piye, Pak? Ki saya parah ketoke, Pak. Nek ora sago ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Ah wis, Ndara Antarja. Piye, Bagong? Kali kula nggih. Yo. Ning ora jajan. Lah ndelok ora. Ah, wis pahit iki. Tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, Nderek. Yo, mel aku ya, Bagong. Nggih, siap, oke. Ndara Antarja. Aku engko ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Wah ya pengen. Aku ki ambles terus ora tau bumi sing ambles. Ora bali ya ambles blas. Kira-kira ana kesempatan blas. Ning kudu bumi. Ya wis ora apa-apa, mengko ambles bumi karo aku nggih. Iso ngayomi, iso. Asik. Wis duwe pengalaman anyar truk tak mangkat. Mugi-mugi sedaya sami rancak nggih, Ndara. Rekat lampahing rata tan Mantara prateng sukuning arga ram kang tumingal ram kang tumingal dendeng saengga praja
dereng ngantos semangkasang yani Waraputra dumrajak tanpa larapan rawuhing Begawan Durna nalika semanten akarya kagiat kar negarinipun boten kitang namung sakuruping damar saumuring jagung negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan tumuli dawuh karo aku mila Bapak Durna kula aturi sowan dhateng Karang Kadempel Semar katimbalana sowan wonten negari Ngastina menawi Semar mboten purun kadangwa Semar betah menapa betah derajat pangkat menapa Semar betah bondo donya kula aturi grobaki negari Ngastina mboten badhe kula awel waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngastina ngono kuwi ngendikane Nak Prabu Duryudana mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawakaning Narendra Ngastina Semar supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina kowe njaluk apa kowe njaluk kepiye bakal keturutan uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki uripmu ora bakal melarat kaya ngene iki nek kowe gelem tekan negara Ngastina ora kita ngomong telung kedheping paningal kowe lenggah nang negara Ngastina oh pendopo pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke tak bangun sing anyar sing kabeh sarwa ukir yen perlu ukirane diprodo Mas lho apa orang gleleng omahmu sing mburi kuwi dirubuhke apa memper kowe iki panakawaning Narendra omah kok gendenge ora komplit ana gendeng ana seng ana plastik kale mesake temen to Semar kowe iki abdi ning para Pandhawa lho kowe abdi anak-anakku Pandhawa lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene uripmu isih sarwa kekurangan mula wektu dina iki mujudake sawijining kaludhangan dene kowe bakal kaboyo marang negara Ngastina ayo tak kanthi barang sak lakuku jaba kawis tak cawisake kereta kencana ing atase ming batur ing atase ming Panakawan kok ndak dipethuk nganggo kereta kencana kuwi nek ora saka tresnane Anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal lakon mula kang saka kuwi Semar arang-arang to kowe numpak kereta kencana dina iki lakonana yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel kereta kencana ora tak suwun bali ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titiane Semar apa orang gleleng sowane negara Ngamarta kok nitih kereta kencana sing kembari kereta kagungane Nak Prabu Puntadewa lho apa ora moncer kuwi nek kowe gelem wandene kowe ora gelem yen ngono kowe pancen badal dawuh Anak Prabu Duryudana monggo pranatan negara Ngastina sapa sing badal marang dawuh Narendra Ngastina bakal nampa pahukuman ingkang samurwat kalawan keluputane apa kelakon kowe bakal dihukum dening Anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina Tru tata lho Tru siap itu iki rembugane mulai memanas kowe apa aku manut sing mangsuli kowe aku ya manut aku ya wani nek Durna aku ya wani aku wae ya Gong kowe apa aku wae engko sing bengok kae ora keturutan ya wis men ora apa-apa wong biasane wis kowe aku wae oke kowe wae ya Tru apa aku wae Tru wani apa wani wis ora doting crebung aku tak wangsulan nuwun sewu penemban kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon ning nek sakniki kula dereng iso lho sebabe ngapa kok ora iso mergi kula nedeng gadah damel duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira Narendra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Niki dudu ewuh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewuh kula niku kula duweni panjangka. Panjangkamu apa? Panjangka kula inggih menika mbangun desa. Lho, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggawe enten mriki Ndara Wisang, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut, kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngoten niku mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing ndi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih, nggih. Wektu inah sawetara
pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan taun 2020. Niku kula ketoke nembe sela. Pertengahan taun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon bangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cetha ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso realisasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, njuk kapan ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol kogel ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ing atiku. Wang Sulamen kok ngono mau, sayekti kowe mung nolak alus ngarang apa sing bakal parengake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo keparengane Begawan Durna, apa kelakon dosa, kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina. Cilik kowe bakal tak bondo tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana pati Semar. Ngarep nesuhe kok cucul sarung to. Athokan trening nek nggo ndupak rai kan iso trampil terus. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing kok adep iki Begawan Durna. Durna dadak disopani apa? Cangkeme wae ra sopan kok. Dadak disopani. Ning kuwi pendhitane ngrato, ora urusan. Lho, iki bakal apa kok ucul klambi iki? Kuwi gatine apa wae ucul klambi? Ngene Mbah, aku rembukan karo kowe. Rembukan perkara apa? Rembukan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayar negara Ngastina, Semar nglanggar pernatan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket. Tak bondo tanyak krincong sikile gedene Semar tak hukum mati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta, tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernatan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomongke ra kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Ya Pak ya? Iki sarjana hukum nyepelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakim ya. Oh. Meng bal-balan. Data sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean kowe. Sampeyan ngomong sampe naik dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen, nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antaséna, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Ku nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan prik. Bres remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antaséna kuwi putu anake Werkudara, Garkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampeyan terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampeyan. Perlu bukti. Den, apa? Lha Antaséna? Piye? Nek enten wong model ngenten iki apike duduki. Modal ora kowe. Antaséna? Piye, Mbah? Kok omonganmu kaya ngono to, Ngger? Aku mung manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe apa-apa karo aku nyendikani. Lho, kowe ora manut karo Semar? Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nuthuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Kowe ora menang nang kene Dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa segelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok treneng abang ngene iki. Tak taleni apa jenenge iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati, hati pine tanggae tak sikat tok.
Nyolong kok dipeng-pengke gong ora. Aku nameng jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Lho, nek ngono kowe nemu tembung jotosi kuwi, kowe arep ngantepi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, kange lamun wong iki nang ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Ning gandeng sampean iku nek ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora jongjong lho. Awak gemes suwe-suwe. Anggere koke ngomong aciak dhewe. Diciaki di mana diantel. Ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial iki ngerti. Ya Mir? Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe radus pirang dina. Tonya wae. Masane aku iki sedina adus ping 4 e. Anang ciduk. Kowe lah, kowe, Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye teruske ora? Lho. Saiki kene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal durung kali bakal Bayang Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas. Ora usah dadakku ki ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab kowe. Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa, ta? Nek nek ora nggawa Kurawa kowe nang ndi meng dingklu. Pesen es teh ora wani dengangak kowe. Mergo kowe jiri asine. Nek nek nggawa Kurawa wah, cangkemmu kaya mercon. Car. Ning ora ana nyatane. Boyongan Semar. Langkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku, ora wong mayite kanca-kanca. Lah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkono batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung empren gantel to. Ayo sirmu piye? Nek panjenengan mari karo bukan ngono. Ora nek kene papane wong nek kateten. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki. Iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab wis resmi ya metu jero. Ada metu jaba. Kuwi jenenge dosa. Sembuh ra omongan. Ayo metu jaba. Ayo, aku ya nek kowe metu jaba aku ya metu jaba. Ben padha ora gelem tak bumi angus karangan regane. Iki jenenge wong ora sport. Apa Pak? Wong ora sport, kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Ora seperti ngopo, Pak? Nantang wong-wonge sing iji wis metu kok kowe tengok-tengoki ngopo? Aku kok? Aku wedi karo Durna. Wae apa mau duadiku wis tak pasah ndase. Wong kok teke kaya ngono iki lho, akal-akale piye ngono lho. Kowe nek seneng nek aku dicundha manik modar. Durna iki ampuh Truk, kok nantang. Aku men ketok gleleng nang ngarepe wong semene akeh iki Bagonge men ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petruk. Kongkon ning Amarta Petruk. Wis sekali-sekali aku iki dadi rol. Waduh. Ha terus nek wis kaya ngono kae piye? Iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja iki nek kon perang luwih apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe, aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara sing temandang iki. Wah, lah edan cah Bambung malah goleke gawean karo bendarane. Wong ki nek bentuke kaya gentong ngene iki. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone lebokke gentrong. Heeh. Ha ya iki kaya ngene iki serone ra jamak ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora dados-dados ning sirah lho ngene. Aku wong tuwa digeplaki sampe nae dhewe. Arep ngopo? Arep ngopo? Arep tanang kaya Durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya mung ngomong kok.
Rawani. Akhire ndoro wis anggeni luwih nom rawani Gong. Wah iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempo kowe aku yo gluduk ngono piye. Seneng kowe dadak urunan tukoke kursi roda ayo. Oh iya ya. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Ndalu tak sepatani apa piye? Sepatanmu kuwi nek mandi nang aku. Wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Mbak. Kowe nyepatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ah wis ngrekoso ket biyen. Dadak tok sepatani. Bagong lempo. Pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyepatani. Pancen menur siji iki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Sadurunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Ya, njaluk pangestu ya, Kek. Njaluk pangestu Siwa Semar. Nggih, siap ngestaken dawuh. Nggih, pangestaken dawuh. Nggih, pangestaken dawuh. Pengrawit Karang Kadempel wis samapta. Sampun, Pak. Kemarin Bapak badhe kondur mlebet wonten ing Bale Wisma kairing gending menapa? Manut karo Bagong. Niki pun do latihan, Pak. Latihane apa coba? Nika lak ketawang napa jenenge? Sing piye, Gong? Kowe iki ora ngawur. Ditumpake kereta Jawa. Ora keprok watu ndasmu kowe. Wong tuwa kok iringane tumpake kereta Jawa ora. Kaya kok karo aku kok gege mangsa ta kowe? Mboten, Bapak. Ana iku tresna kali Bapak. Ora ditumpake kereta. Pripun dusung? Hus. Duapure ora. Petruk kowe wae. Wingi latihane kanca-kanca niku pelok, Pak. Pelok gending apa? Dedel ora ndangdut kok. Nggo kondur ngedaton ora. Dedel apa? Aku njaluk sik tru ora ngawur le aba iki sing bonang ki iso ora. Soale iki pembonang ki gantian iki. Benjelan. Pemain cadangan. Mun sing bonang ora iso ngrusak anu aku iki dapukan ya ora cetha. Ya wis ben karang ya. Sing bonang ki andalane saiki ming ngono. Nabuh ora penting, sing penting ayo ben ku gayeng-gayeng kok ya. Aku njaluk Santi Mulya. Waduh, angel iki, Gong. Peksi kuwung ora. Monggo. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda Gong iki mau sing nantang Eyang Durna kowe. Anu nggih. Kae sawangan rantak-rantak lakuning Palasata Kurawa. Iki wis didhawuhi dening Begawan Durna ya Eyang Durna. Ngenerana ing Bale Wiswani wong tuamu ya Karang Kadempel. Kaya aja jire ya, Le. Utawa kaya aja wedi ya, Gong. Ora mboten ajeng wedi. Bathuna, tak tutke mburimu nek pancen Kurawa ora kena dikandhani. Ora sampe melu jotosan iki. Siap, kula methoke. Wah, bleleng iki aku. Nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe.
Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembugan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mulai ayo saiki rembugan sing apik-apik. Bapakmu tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketamung sedhela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem maksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsuh. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Us. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ayo monggo nek arep mlebu ICU. Aku sing ngelekke lho. Nek sampeyan nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat, Ndara. Nek Kurawa nekat, kowe ora usah melu-melu go. Jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu Jotosono. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Sertayu wonten dawuh. Wis ora kena dipringgake becik. Wajib ditegeli para Panakawan pancen Semar ora gelem tekan negara Ngastina lho iki kisaken dawuh. Paman kula terus minggah. Bagong ora gelem menake wong tuamu aja kelakon dosa. Karang kademel tak bumi angus. Silakan. Nek nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab. Sampeyan ora iso gawe lara para wong-wong karang kademel ning sampeyan sing morak-marik barisane aja diundang Bagong. Gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena. Sampya mati dening aku. Pun cekek-cekek nggih. Wong edan ora. Nantangi kok njur minggat. Ayo Pakdi nek arep kepengin kewirangan mungsuh Antasena kene margane patimu kowe Antasena.
cocok tumbak jebol dadamu Antasena. Swatama anak pendhita kene. Idak sikile. Set. Waduh mati aku. Candak sih iso wok batik. Halo. Seneng aku. Iya. Oleh Swatama ngantem. Yes. Ora ana apa-apa. Set. Tuk. Yes. Wah. Ditenono. Aku nek tegel tak uyuhi kowe. Nang gandeng sampean ku bendoro. Ngopo itu? Wah, pamer ora. Sampeyan niku jane upama aji-aji sing sambles bumi niku mang paringi kula iso ora? Iso wae. Ngamet ambegan. Wis. Iki ora guyon lho, ora. Nek guyon megah ora tenanan. Niki wektune ming sak jam. Ming sak jam lho iso ambles bumi, ming sak jam. Luwih saka kuwi mati kowe nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padake ora. Wis jajal cobanen. Carane nyoba? Ngamet ambegan. Ambles bumi. Piye Petro? Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis, nek tak pamerke gareng tuman wae cah. Ayo terus deh. Samberi ngono ya. Samber kabeh. Ayo, Dara. Ayo, Dara. Dara. Kowe ngerti perang Indra karo Kaca? Wah, ora ana tunggale le. Ora ana tunggale. Wis ngambah dirgantara. Ora pirang-pirang modal kabeh. Ya kok seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Wah. Bela celeng ki. Tar, truk. Asem iki. Munggah sik. Ngene iki. Dadi ana berjane dhewe-dhewe. Mangkala. Arep endi jane? Ndara, ngopo? Sakit manahku lho, Ndara. Mergane Petro niku ngalem Ndara Antarja ingkang neraka. Heeh. Petro niki diciprati kekuatane Ndara Antarja. Kekuatan apa? Iso ambles bumi. Ndara, kula nyuwun terbang, Ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang selawatan. Terbang munggah, Ndara. Nyuwun, Ndara. Yo, niat tenan. Niat. Ora singunen. Mboten. Merem. Ngamet ambegan. Sampun apa Ndara? Wis. Carane sikil digedruke lemah ping 3. Karo batine nyuwun mabur. Modar kowe, Truk. Ah, gleleng aku. Ah, madake.
Petruk kandhong bolong. Petruk kandhong bolong. Iki Nalindra Pringgondani Raden Gatotkaca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kandhong bolong. Terus ora kurang ajar, Truk. Terus ora kurang ajar. Aku ora cawetan, Truk. Kaya bel. Jijik rek. Aku iso jijik asmane. Kowe iso ambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimimi. Yo. Gong, tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Terus nek mati iki mbok pamit. Truk. Ngapa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang semondi. Ilmu orang-orang apa kok iso masrep? Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki lak don mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetok kowe aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amblek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Weh diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng gak iso mabur. Ah kenae Ndara Gatotkaca. Ya aku nek ra njaluk sik kocluk kae. Bagong ki nek krungu wonge ra iso diantil. Truk, Ndara, apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamor. Petruk njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kaya apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Wala aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora kelelep. Meng pamer kok dadak golek segara. Terus kula nek mamerke Petruk ora gareng nggawe ember. Oh, telek. Iya iki. Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku gleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe gareng karo Petruk, nggawa keris, wetengmu tok suduk dhewe. Kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi. Ya iya. Sawah. Kene rasa. Kene ki ting clekune. Dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata, nek tok nggo pamer ndak ngalahku isin. Heeh. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu ket biyen metu terus. Edian ora apa-apa piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo do nyerang Kurawa. Yo. Kathok Kunti. Munggah kok kathoke diceneng. Ora gleleng. Kene mereke men JT man. Kene kok ora. Aku ndekem lho. Ya, lobok ketoke nang iki. 36 iki. Gek kowe ketoke ming 3. Apa tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung.
lempet rana lempet rene. Penyakit ora. Gak aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ambles lho. Ya. Gong. Gong. Rambutku. Ayo apa ora? Pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, asengkune Dursasana Durmagati Citraksa-Citraksi arep gegerke Karang Kadempel sampya dening aku. Harap menyerah. Pantai Sengkuni harap menyerah. Tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap. Pasukan bumi sudah siap. Pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, satu tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Hati ya. Mati tenan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu. Konangan Satpol PP nyilakani. Mati tenan. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere miloro wong. Ancamane ming siji diplotroke. Seneng aku. Mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe arep metu ngendi kowe? Kowe metu bumi Petrus saiki sambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2. Arab segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kijang 2. Aduh, aku njaluk ngapura Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa Jabali. Ha? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucuk indasmu. Ya, Tru? Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya Tru. Kowe nek ora ngerti rasa sok omong to, goblok ning gaya. Oh kowe penting aku kowe. Ngayal mandan. Wah, jan tobat aku. Komandan kok Linmas. Ya komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen. Lan sak piturute kok Linmas. Mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Ada kang ngeri krungu tembung helikopter kok tratapan. Iki nek ora bali ngrekanca wis tak mulai Kurawa tak jake bali kabeh.
ling gleleng malang kerik. Oh iya lali. Aku ki sing menehi kadigdayan karo kowe kok malang kerik. Ngapunten arang kesupen. Weh. Pripun Den? Wis sak jam luwe. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medun. Ati glindhingke. Asal aku arep pamer kasudebian arep nggawa linggih sanggawa keris, wak tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka pitung dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat. Mati tenan kowe. Ojo. Wis rasa wit, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat tules kok biasane wae. Ayo dadak. Malik buka sulapan barang kene. Besanya purnama sasi kilar-kilar. Oh. Aku dawuhmu ngendikane. Kayak saiki paringa dawuh sapa sing tok dawuh supaya mboyong pusaka sing mbok butuhake. Waura pun dibadum rata. Ndara Gatotkaca teng Ngamarta sampeyan teng Ndarawati, Ndarantarja teng Mandura. Wis tenan ngono nggih. Ya pancen kaya mong aku njaluk pamit. Siwa Semar dina iki budal marang negara Ngamarta. Wah aku njaluk pamit budal marang negara Mandura. Aku nyuwun pamit tak nganti adikku lan Wisanggeni budal ning Ndarawati ya kek ngatos-atos ning ampun dadosaken pasulayan lho. Nek ora pareng ya wis ora apa-apa. Ning wadene sampeyan wantun nggih monggo. Ning kula nuwun namun ngantos ninggal tata krami ya. Ngono Kang melingi kene Semar ya wong ngestoke dawuh. Ya Kang mangkat ayo diwas Pak dherekake Yayi.